Sugeng rawuh para pemirsa kabeh. Ing video iki bakal ditampilake sawijining drama kanthi irah-irahan Rukun Ora Mung Salam. Cerita iki nyeritakake uripe masyarakat modern ing sawijining kampung sing wis kebawa arus teknologi. Ana sing sibuk karo HP, ana sing nganti lali guyub. Nanging isih ana uga wong sing tetep ngelingake pentinge rukun lan tepa slira. Saiki ayo podo nyimak bareng-bareng. Apa warga kampung iki bakal tetep rukun? Utawa malah pada adoh amarga gadget lan kesibukan? Monggo kita wiwiti ceritani. Esuke warga pada ngadakne kerja bakti bareng. Tapi rukun tetap dijogo. Zaman saiki sare mau HP-an, naik nang kerja. Ayo Renio kabeh, melu kerja bakti. Iki lagi kontene iso viral loh. Apik nemen. Ya iki jenenge kerja bakti estetik. Jenenge koyo rukun model anyar. Oke. Sore kuwi kabeh warga pada ngumpul bareng ning teras. Ora ana sing sibuk HP-an. Kabeh guyub, ngobrol lan guyub bareng. Bener Maya, teknologi iso maju, nanging ati kudu tetep anget. Wis saiki yo kono tak perlu njupuk konten, njupuk tangan. Ya! Para pemirsa, saka cerita iki kita bisa sinau yen urip modern ora ateges kudu adoh saka tangga. Rukun kuwi ora mung saka salam utawa emoticon ning HP, nanging saka tumindak, perhatian lan kebersamaan. Yen kabeh wong padha peduli lan gelem ngrewangi, kampung mesti dadi papan sing ayem, tentrem lan nyenengake. Matur suwun wis nonton video iki. Tetap jaga rukun senajan zaman wis modern.